Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di hari ini ya guys. Pagi-pagi goreng kerupuk. Alhamdulillah meletup ini. Pesenan 2 kali. Ada yang pesen sambal kacang 2 kilo. Ada yang pesen kerupuk 50-an 23. Alhamdulillah. Rezeki guys, rezeki. Hari ini lembur risuk mulai dari jam 7. Aku wis ning ngarepe nanangan. Ning ngarepe pawon goreng kerupuk. Iki karek masak apa iki jangan bocah kelan apa iki. Mak urungane. Hah? Sah. Belum ada masakan iki. Nanti ya nek bar goreng kerupuk iki. Iki masak apa iki? Ngesap ya oleh guys nanti. Bikin sop pentol. Nggak tahu kelan sop lodeh. Oke. Baru untuk 1 bak nomor saya. Sabar. Sabar. Ini goreng ini. Ini wedine di lumajang. Dicuci langsung dijemur. Ada anak sing takok. Kok wedine hitam? Lah ndek enek wedi rupane abang. Nek gak wedi Kalimantan. Wedi cepu jarah Jawa Tengah ki wedi kok Lumajang kok. Kok gunung kono. Ning gawane ora patah ana. Tarane goreng kaya gini. Kae ngarone sing wis pecah, ora kena dienggo goreng. Ki sing baru lagi beli. Angger 3 bulan, mbok 2 bulan anyar neh. Iga no bakul ngaron. Ini kerupuk irong atau siji ya 200 puteran. Mak mateng ini. Emangnya apa gampang saya. Ini. Terus diketok-ketok, di teng-teng-teng-teng. Dadi. Juruki pasir. Jangan lupa
Saya oke, tinggal masak. Karek masak gerinya HPM. Sapi ini pakani kaitan. Goreng lele nanti itu nasi jagung udah. Ini ada nasi jagung, ada rempah masih. Apa ini masak apa? Kudukan labu. Tengkuleng. Oke pemirsa, ya Allah, sekesok upruk lagi leren, guys. Lagi leren mae ya. Alhamdulillah lagi leren. Lagi leren masak gawe payek. Terusan godhok labu iki wis bar mangan iki, alhamdulillah. Hari ini aku ora jualan tapi ya untuk rezeki. Payu sambel ning omah karo krupuke. Terus iki mang yo ning kondangan tapi ora di syuting. Wong sing ewah ora nanggap sound system.
woy meneng-menengan guys. Jadi ini yo ora seru lah, ora nek saloni ora nek popo tare yo ora nanggap yo ora popo. Oke, ya sak menehi kontene tak cukupi sak menehi. Soale prei, ora prei sing asli ya dodol ning omah, guys. Alhamdulillah sambele 2 kilo. Terus ada kerupuke tadi 50.222. Alhamdulillah rezeki yo nek tinggu obrak-obruk ngono. Oke, terima kasih. Hari ini tak leren awake leren. Sesuk mbrangkang neh. Udah punya gorengan kerupuk lagi 2 bronjong. Alhamdulillah. Ijagane buan endi kisuk. Oke, terima kasih ya sing nonton. Tak dongakno panjang umur rezekine akeh. Iso nonton aku, nonton YouTube-ku. Muga-muga berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Ini apa ndang tak upload hari ini. Keseruane ning omah yo goreng kerupuk, yo untuk bookingan, yo untuk pesenan, pokoknya ngono ae. Oke pemirsa, bila ada tutur katane ora jelas mohon maaf. Kami manusia biasa yo, syutinge yo nek gak masak, goreng kerupuk, pesenan, nek gak mangan, nek gak ning pasar, nek gak ning kondangan, pokoknya saiki wayahe wong kondangan, padha ewa mantu karo sunat. Ya cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.